menapa ingkang dados panuwunipun kaya kakang putrang Prabu Nalahan Udya tansah dipunpijabahi dipundheke saking dalang pancuk lan panggoda dipun catetaken Rahayu kawis ing sabikala minujung para warga masyarakat Gugur Prabu Dalangan sak raja kayanipun. Lapor aja uruk dasar ucangan padha sri adine tumpang peten dure tumpang obor ning isore jadung mau pandikane yang sore pangan yoke si Holodro Yusura